gitu. Adio. Teko ing papan kene anane ya mung kowe. Mula aku ndakwa. Sing maling Sumelang Gandring ora ana liya ya mung kowe pawongan. Pancen ora kleru. Saiki merkapati Sumelang Gandring. Yen pancen wis satriya kang pinilih aja mung mungkur ngadepo iki lho. Maesha wong atelem. Sawangen kanthi permati Maesha ngaten. Lho. Jadi toh pati. Semune kowe kaget. Yen to sing nyolong Bentuah Singosari Yai Margapati Sumelang Gandring Kaya sinamber gelap. Sawise aku ngerti sing nyolong Margapati ya mung kadangku sing tak tresnani. Yayi, apa darunane nganti keng sira tega lan mentala nyolong Margapati Kyai Gandring? Mergo aku duweni kekayuan. Jumbuh apa sing digawuke lawan Kanjeng Pangeran Tohjaya. Wong pengen balas sastra wirange Sudarmane Prabu Ken Arok. Ora ana liya sing mateni Prabu Anusapati. Nganti dalan iki mergo Sumelang Gandring Bentuah ana ing Singosari. Soger aku bisa nyolong anane Kyai Gandring. Bakal kelakon apa kang dadi gegayuane Kanjeng Pangeran Tohjaya. Dadi kowe wis ngerti lembaring sejarah perkara patine Rama Kenaro. Ya, pancen ora tak selaki. Rama Kenaro sing mateni Demang Batil. Demang Batil sing dawuh Kang Mas Anusapati. Aku ngerti nanging kabeh tak simpen merga aku eman. Yen to nganti tak kewiyak perkara iki sedulur padha bentak sirah. Mula Yayi, nek ning Sira ngerti perkara iki ayo disapeh
disirep karepen ora ana pangorbanan. Yen ngono aku ngerti. Suwe anggonipun panjenengan menawa nyimpen pewados lelampan-lelampan sampet lawan Kanjeng Rama Ken Arok ingkang dipun percaya kalian Prabu Anusapati. Kenging menapa panjenengan boten buka lelakon-lelakon menika? Menawi panjenengan simpen bebasan 1000 tahun nanging kasunyatan wedal menika sampun kawiyak. Mila saking menika pingget rasil manah Kang Mas Toh Jaya sak temah badhe mbales sasa wirangipun. Iya toh pati katangipun Kakang bocah bagus, bocah ndlonet. Apa sebabipun Kakang ora waloka? Merga gedhe tresnaku marang Toh Jaya, Toh Pati lan Kang Mas Anusapati. Tresno. Iya, Jenenge Tresno kaya ngene iki. Yen pancen Tresno, kenapa perkara iki ditutup-tutupi? Apa lupute lamun to dibuka dirembuk sarana keluarga supaya ora tuwuh rasa matene sajroning atine Kang Mas Tojaya. merga apa Yai? Kang Mas Anusapati merjaya Rama Kenarok mung bales wong tuane tunggul ametung. Yen Toh Jaya ngerti, aku ndek tayang. Ora bakal nrimake perkara iki satemah. Bakal dituwuh. Mula tak jaluk Yai. Ayo balekke margapati ngestaku. Ayo urip bebarengan rukun ana ing Singasari. Rukun sing kepiye? Jalaran cethuk wedal menika Kang Mas Tojaya sampun mangertosi menawi ingkang merjaya Rama Prabu Ken Arok boten sanes Kang Mas Prabu Anusapati. Mila saking menika ngantos kula nyolong anane Pengkuah Singasari pamrih kula lan Kang Mas Tojaya badhe males sasra wirangipun Prabu Ken Arok ingkang dipun kakai kalian Prabu Anusapati. Toh Pati, tak elekke nganti penting tirute kawicaksanan ora bisa nampa. Mula sing gedhe pangapurane sing ngadeg ing ngarepmu dudu Maesa Wateleng sedulurmu nanging Senopati saka Singasari. Babu.
Bos? Wes ning arep, wes maju kok. Wah. Wait. Gayane. Wong anjing ngene. Kok parah. Aja!
Apa? Kemang ngomong piye jare? Iya, apa bedeng petel? Iya, terus biru-biru. Aku kan colok nganggur. Ngenteni apa? Ngenteni apa? Oh, saya digulekno banyu, digulekno banyu karo apa? Masa
Berapa? Tak ampleng kacau dhewe. Mas. Mas. Kacau. Balik kanan, gerak. Balik kanan, gerak. Balik kanan, gerak. Balik kanan, gerak. Bisa aja sih sama lain.
kancane ciduke kabeh. Sing ora kowe tok. Hei!
golek nggon ning ndi ya? Ame menggara ditampa medun ora ono nggon. Anakku mati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wah, cakep umlek delok. Oh, padha linggih apik rapi jejer-jejer lho rapet. Iya piye? Ya, ngerti dhewe no. Wah, iya Kang rame ya jebule. Mesti udan. Lah, mong cuacane ya pancen kaya ngene iki. Udan ya terang ya udan ya aja digetuni, aja ditolak ngono iki rejeki. Ana sing gawe urip ngono. Mosok Kang? Iya, iki pokoke awake dhewe ngibur masyarakat dukuh Dimang ngelo dukuh bener. Desa Piji, Kecamatan Gawe, Kabupaten Kudus iki lagi acara sedekah bumi no bancai bumine. Wah, rame nang ngono. Jos, kowe iki sowan nang kene nang ndi nang bener Piji. Dongakno wae muga-muga sabubare nimbali ketoprak wayu manggala rezekine ora lokak ning tansaya kebak. Amin. Sehat kabeh masyarakat amin. Ayem tentrem kabeh amin. Semoga selamat Kang.
Selamat piye? Sinanggap ya jadi tanggap. Oh, kaya ngono betul sekali. Betul tidak salah didudul dari bawah. Wah, bengi iki yo disoting lho, Dik. Apa Kang? HP Oppo. Apa piye? Iku mono iPhone. Wah, ora syuting tenan. Ora. Wah, ngapa dikok layar lebar kegoro udian ora sida, Dik. Wah, kacau Kang. Ngene iki sing ora ten ra ketok ya. Ora ketok ora apa-apa. Sing penting ndungu kowe karo aku wis marem ya. Ketoprak elek mogol iki asli saka Tanjung Sari, Kecamatan Jaknan, Kabupaten Pati, Bumi Minatani. Wapi Adik. Wapi jos Kang. Wah, mbari-mbari anyar-anyar nom-nom. Kepriwe ganteng-ganteng lemu-lemu. Gakrek kae iki ngenyek sapa? Anjaku. Aja ngono. Sing penting semangat. Tak antem diasku kowe kapok. Ya wis Kang nang ngono Kang aku seneng delok ketoprak ayu manggala. Iya, carane nanggap piye Kang? Kanggo acara-acara ngono kuwi. Gampang, langsung ae ditelepon nomere. Piro Kang? 08 Dian, Piye Kang? iki yo persiapan ngumalakaken perang bloko iki lakone dawa laudan neh sesuk nimbale adu. Nanti kok aduh. Ana Karanganyar ke Tanjung Demak. Oh, nek ngono iso nututi rono Kang. Iya, ayo bareng-bareng ndelok wayu manggala nang bener ayo. DJ Oji. Asik. Masuk Maiko. Senopating Singosari gedhe lan sumpahku sapa sing geger ing Singosari bakal tak tinumpes tapis kang tanpa jelas rabetane kowe Topati minyo kowe Maesha Ngadel barangane prajurit Singosari wis tupes tapis
pestang putilas pindane gagah kapitan gajah. Yen pancen wis bosen nyawang kaindahing jagat, aja luputi aku yen tak odol-odol wadukmu dina iki. Dibuktekke wae. Tak dodhong ora sempuk, tak jejeg lan jengkelang, tak sembah dederanmu. Ketibane pepekku ora mudah-mudi ana Aja. Aku ngerti yen kowe bali oleh tumapel. Aja alok. Lamun to tumapel uga bal obrak-abrik. Sanane wetak panyitro kiai gandreng piye monggo dipun pirsani piyambak sampun lampah menawi kula mboyongi andane Kyai Margapati Sumelang Gandreng menika uji Kyai Margapati yo Kyai Gandreng wis kelakon kok cidra Mas kowe tresno karo aku jebul ora mung tumiba ana ing pocapan nanging lahir batin kowe tresno karo kula menika satriya wonten ing kraton Singasari. Iya. Menawi kula sampun matur kutaing pangan dikantar tamtu badhe kula udanani tuladhane. Panjenengan perintah kalian kula menawi kedah nyolong anane Bentuas Singasari kang aran Kyai Sumelang Gandreng nggih Margapati. Wedal menika sampun kelampah. Mila saking menika mbok menawi sadungkapan malih panjangga panjenengan merjaya Kang Mas Prabu Anusapati badhe kelampah. Toh pati nggih. Yen to aku bisa mateni Anusapati ing bisuke aku bakal jumeneng ratu ana ing Singasari. Menika kowe bakal jumeneng patih. Matur sembah suwun. Keplai saka ngurit tak nganti saiki durung konangan. Sapa kang dusta Kyai Margapati? Kasarwana lelakon yen ing jabaning rangkah ana bubuh antaraning Tumapel lan Singasari. Monggo. Yen graita lan grayang sapa wong Tumapel ing kono ana Yayi Toh Jaya sinatriya ing Singasari lan Tumapel ana Yayi Mahesa wong ateleng nanging kena ngapa ana perang sing bingungake. Apa mesti aku kudu ngadani perang senajan durung weruh sapa sak tenane senopati?
Kanggo panjenengan menika kula aturi penggalih kanthi kirsaning kawicaksana. Ampun kesesa panjenengan menika dakpo kaliyan inggih kadhe. Sudi Kang. Nainite dateng asih panjenengan kaliyan Yayi Tojo. Tentu kula kok boten pitados. Aku ora ndakpo. Iku Mahesa ngateleng iku toh Jaya. Nanging aku pengen ngerti sapa sak tenane wong sing merong kampuh gajah gelar gondang tanpa ratu wani marang panguwasaku. Kula ya tak jangkae wong yen kasunyawane. Magut yuda ngadan. Kenapa kowe nyaruwe gondeli aku? Aku padham pengayu mas. Nanging aku yakin bakal menang perang. Dasare yen pancen Anusapati kudu mati ngadepi palagan Rana Manggala Yuda sinatriya kang balela Anusapati saguh mati. Kapan kowe tau percaya aku anggreni? Aku mangkat dadi pandang pangayuman. Senajan aku ngerti yen bentuah pilah nanging apa aku kudu mopo loyo ngadepi kahanan iki. Apa perkarane? Apa perkarane? Tak jangkau! Anusapati aja enak kabeh nak lenggah sidang sila tumpang ana ing damar keprabon Singasari. Kowe duweni utang piutang wajibe wong utang kowe kudu nyaur. Kowe duweni utang pati kalawan Tohjaya. Yen pancen kowe satriya kang linuwe, Anusapati metu njaba adepana Tohjaya Anusapati.
titip anakku Ranggawu aku pamit ing Matwa Joko Mas Anusapati kena apa kudu kowe musuh kena apa kudu kowe musuh salahku apa toh Jul Kang Mas Anusapati watu kang pinatokake kae minangka wates utawa wal padha karo pustaka angger-anggering negara kang ngomot kabeh tatanan ana ing kraton Singosari sapa kang tumindak luput ora mawas kawula alit Nayaka Praja Sarta kaluwarga kedaton bakal napa bedana apa kowe kena metane aku ning salahku apa kena apa kowe berontak aku salahku manggon perkara salahmu kok kempit mbok indit apa kowe lali apa kok Kirata Jaya ora ngerti rikala alam sedane Rama Prabu Ken Arok sapa kang nyedani batil pengalasan nanging batil pengalasan diperintah dening wong dalang sak murid Demang batil kowe Anusapati apa kowe ra eling mergo kowe kepengin males sosro wirange wong atuwamu kowe ngerti yen aku ngerti ya ya tahu-tahu aku pingin mergo sang aku tuwulah metu mati saka tangane Rama Kenarok iya nanging aku gelo mergo kawicak sanane Rama Kenarok tumrap anak-anak atau sumpah aja nganti ana tudan turutan ing antaraning sedulur wedrah ing Singosari mulai jaluan Singosari lenggana Singosari nanging aja ana paten pinak kepenak tembung Anusapati Raja Singosari kok weneh aku pas lantet jalaran apa Kang Yasa Singosari Rama Prabu Ken Arok dudu tunggul ametong nanging kowe dakah angah-angah mung bakune kepengin dadi ratu ana ing Singosari pawadanmu malah sosro wirange wong atuwamu apa mbok kira aku ora ngerti kowe bagus kementhos lambemu kang manis manut pengen ademing Singosari lenggana Singosari Mas Anusapati perang Baratayuda jaya binangun antaraning sedulur lan sedulur Anusapati apa toh jaya kudu tumekaning pati yen pancen kowe dipawadan kaya ngono aku ratu Singosari yen kowe atiku mbrontak cadepi aku toh jaya sing kok kekuatan apa rasaku lan
mung anteping atimu lan kapitayanmu. Hei, Anusapati, ya sawangen apa sing tak gawe? Kiai Gandring wis ana ing tanganku. Anusapati, Ana dongeng sing sinarat dening Wasi Subrata utawa Gandring. ya Pusaka kuwi bakal ngecep 7 turunan. mulai Lilih no rasa antep no hatimu aja murka kuwaken Kiai Mahigapah carita sing kok dongengake bakal dumadi yen to Kiai Gandring bakal nyecep 7 turunan kalebu kowe Anusapati. aku wani ngadepi kowe Tamrane Kiai Gandring. Babak depane lemah. Mergo saka pakrapmu dhewe Anusapati. Ana apa? Apa yang kau selera mas percaya kan Mas Anusapati bakal rampung perkara ini? Jadi percaya eleng ngono. Kurang apa sih kan Mas Anusapati marah seliramu ya ini? Tinggal apa? Yang rasa wis ini mau kagubel marang amarah lan dendam perkara kira bakal ono kerampungan. Aku ngerti. Kang Mas Anusapati anggone kula wentah kalawan aku mergo kanggo nutupi apa sing dilakoni. Tresnane Kang Mas Anusapati marang kuwe. Tresnane Anusapati ora lahir tumusing batin kanggo anggreni. Aku menganggapmu ya ini. Aku ngerti. Dilarain batine Kang Mas Anusapati gone tresnane lan asih lawan kuwe. Aku ora percaya. Jalaran apa? Kanggo nutupi atine kang ular seret merjaya Rama Prabu Ken Arok. Apa kowe apik? Apa kowe becik? Apa kang kira tumindamu becik? Ngertenono. Nanti Kang Mas Anusapati percaya marang Ramamu. Iya. Rikala semono kang percaya wong tuane Kang Mas Anusapati kok Ramamu. Kosok baline anggraene. Mergo Anusapati wis percaya Rama Ken Arok. Toh Jaya wajib mateni Anusapati. Kowe menungso kepancingan iblis. Aku beber pisan ora dene rasa kamarungsan. Sumikir ana apa? Ora usah kok getuni. Sing mati yo ben mati. Kowe gelem mau melu aku bakal mulya ning Singasari. Kowe tetep dadi garwa ning Prameswari. Aku dadi garwamu. Iya. Aku dadi garwamu. Iya. Cuk. Anggap aku mati siji saudara loro saurupan. Saking aku ngerti kandhe mripatku dhewe mati nek karo aku saka tanganku. Menungso kang ora rasa kamanungsan. Kuwi menungso kang kepancingan. Wong wedok sing gelem karo aku apa ora? Ora sute. Ora gelem. Ora.
Ronggo muni tak pateni kowe. Kowe kawelasanmu marang anakku. Anakku jaluk kawelasanmu. Dina iki kowe njaluk kawelasan. Aku ora jadi dosa perkara. Mergo anakmu wis ning tanganku. Nyawane karya. Mangkene ini gelem dadi bojoku. Gelem ora gelem. Wah, lu terus. Rene, anu Sopati wis tumekane pati. Anggraini kepengin tak pek bojo dhewene wangkal ora gelem. Kerja jenengan. Ronggo wuni anake tampan ana. Paten ana Ronggo wuni. Kowe gelem dadi bojomu? Gelem? Ora gelem mati. Besok mati luwe lor. Ora ngandel. Anggraini lan Anusapati mati ana ing tengahing alas pangan macan modar. Kudu kon mateni Kunang Jabang. Ya ora apa-apa. Kabeh kewajiban ya bakal tak tindake. Ajane ya ora mentara. Aku kudu kon mateni. Ya. Bakal tak pateni. Bocah isih akrab. Ya kok arep dadi kurban kamurkane menungso sing ora tanggung jawab. Singosari wis ora tentrem. Putra ing Singosari bakal kaperjaya supaya bisa selamat tak selametke tak go munggah ana Gunung Bromo.